Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrona Anjing. Oke guys, kali ini aku wis melacak iki. Guys, piye guys? Aku gak iso ngeweles pokoknya. Gak iso iki. Ya jelek lho. Iki aku arepe ning gone Mbak Ani guys. Wis bar macak terus aku apene rono ngewangi nek katemi karo Mbak Ani. Nek mang wis pacake wis tak syuting nek masih episode mang guys. Jadine aku arepe budal nggone nek ngatemi dilanjut konten engko ning nggone wong ya guys ya. Dadah. Oke guys. Ya guys, ada lagi. Nyari. Karek mak ngatemi ditokno sik apa ora? Tapi kira gak ketok ini astagfirullah. berarti aku mbek Mama Tika. Jemuk ya, foto-foto guys. Kapan lagi diabadikan? Nih, try HP ini, Li. Siapa motor skill. Pas sampai dia itu ya. Tik kene kok gak situ foto tikku. Muntur. Ya Allah, payune. Kamera-kameranya rajas tak pecah. Apa aku? Kita sisa. Cantik ya Allah ya. Nih, Kamera roh pilih Kak. Tapi Padang guys. Pertengahan sik. Mira. Mam jeruk. Kecut porai. Gak Mir. Kecut Mir. Apa itu? Ya, ijolo apa kalau? Aku dendam mbek kowe. Ya dendam kesumat iki. Jole kok ketut met. Aku ya. Mau aku kok wis Ibu Ahmad tahu itu sendirilah. Kalian Mbak Hani nggih. Jane kudu salaman iki iki. Mas walah pamer nanti Mbak bertemu. Mangke wonten acara bentuk presiden nggih Pak nggih. Wonten kata-kata asal kalau ngomong soalnya grup ini. Nuwun pangapunten saderengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara pertama monggo. Kedua, amalan ketiga presiden monggo. Gimana? Ya, que dari kantor kantor gabungan kandidat yang Kalau nyuwune bakso mulut. tahun mulai.
Susah. Sama lu kan Kak Udo. Gue kan, Pak kan baca Sambi, Mbak. Tak orang. Enggak, Pak, disambi, Pak. Mbak, disambi. Mana tuh? Bayu. Macam Wah, pulang guys. Kak Bek Salimi ya nih. Nih, Kak Bek Salimi. Kak Bek Salimi. Kak. Tri kucing tri. Rasanya apa tapi kok ya. Apa? Kan emang lagi 6 menit. Jadi ada. Ini piring untuk lester ya. Meat. Apik ya teh. Lah yo, apik tapi miat. Apa kabetan gedang ya? Lah iya. Masa, Mbak? Lah iya, Mbak. Kuwi sing koyo ning ngonoan ya. Anak cabai suwani. Duh, masa? Anak cabai suwani. Ada duit malah. Mbak, buka aja. Iya, anak cabai suwani ya. Paling gedang Kok syaratnya nang ngono? Iya, nek ketokan dino kan anak cabai Oh suwani. ngono. Gak roh, Mbak. Aku gak dong. Oke, jajane wae. Iki lho adol anu. Mbak Lipahe. Cek sibuk lemu iki jam 9. Ayo bakake. Ndang kok kakek iki kowe sing adol ae. Iku sak pesenan katanya. Jajah digo hiasan iki, hiasan saya. Besok mesti iki lawangnya tutupan sampai jam 7. Bingung dek nih. Sik yu. Guys. Di. Kan iso emu. Pastel. Apa wi? Gedang pandan. Ono ayo. Lah ya, kok ya tamu dak pandan. Rasin ya sendiri. Mbak. Emel. Dah ayo. Iki sampe tak buka iki. Apa tak buka apa jane piye ngono. Tak anu lah iki ketoke mbok simpen ning kulkas saiki tak tepono iso. Wah, iki gak mau. Yo sing kirane kenek lho. Iki lho ratumu. Ya kuwi yo kering jek nganu singgahno sampean. Iso. Karepmu. Jambe surai kene. Iya nek oh iya. Abang iki. Gak sing Gedang kae sih. Iya. Isore mung mbok buka. Gungan sing tak buka. Sing abang mung wis entek. Kilo. Kilo. Mas enak nih. Bisa jajak. Iku padha mbek iki. Cuma iki dibentuk ngene, iku bentuk ngono. Isine padha diocok. Iku solas ki sak lambu iki. Gak jajak sing gede. Bisa. Tapi Enggak. sak tidak. Oke sak iki. Nek buke si anu, sing kowe mbek kuwi KI. Iki lambu, iki mbek iki dibuka iki. Iki mbek iki ketemu lambu nek boleh. Dika. Ikang.
Buka aku Bika. Wis. Ya, Rizal iki gampang mambu. Ini nggak ada sih wong kene. Kene kilo. Yo ndang. Ndang kok solo. Iki lho ngadai mbah karek piro iki. Ya Mas Tek wis sek. Kamu gak mangan. Gak kok tak terno. Wonge awake gak penak. Ngisi limo. Kon ngisi 5. Mbak 5. Ki langit 3. Kok pengen piro? Nang. Saya piro? Kita buka lagi. Kita buka. 6. Ya. Wis jeren ora usah dibuka gak jeren. Iki apa? Oke. Oke. Kita wis sing wis. Nah,